Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi Waalaikumsalam Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng siang wabarakatuh. para kadang, sugeng pepanggihan malih kalian Bu Utami wonten ing piwulangan basa Jawa. Langsung kemawon, dedonga rumiyin nggih. Nggih. Miturut kapitadosan suwang-suwang Ibu pimpin dedonga kawiwitan. Dedonga cekap. Nah, kados pundi kahanan kawontenanipun para siswa sedaya? Alhamdulillah Saya baik, Bu. Alhamdulillah sehat sedaya Baik. nggih. Nggih. Panggihan menika ayo sareng-sareng nyinaoni bab undha usuk basa ingkang kala wingi sampun nyinaoni bab unggah-ungguh basa nggih. Lah, Nggih. kangge supaya luwih paham anggenipun nyinaoni bab undha usuk basa, Bu Utami badhe ngaturaken pitakonan pemantik wonten ing materi undha usuk basa. Ingkang nomor setunggal, apa to perlune undha usuk basa ing pacaturan? Apa perlune ayo? Pesane ngormati, Bu. Oke, ngormati. Nggih. Lajeng, napa melih? Nudahaken sopan santun, Bu. Nggih, sopan santun, saged ngurmati. Ngoten. Lajeng coba salah setunggal penehono tulodo pacaturan kang ginake tembung ngoko. Iki sedina-dina iki mesti wis nggunakake iki para siswa kabeh iki ngoko nek karo kancane. Setunggal ukara kemawon, sinten? Kula Bu, Napa, Mas Efri? aku arep dolan nyang omahe Budi. Nggih, niku ngoko nggih. Pinter Nggih. Mas Efri, dinten-dinten iki ndake basa ngoko nggih kalian kancane nggih. Nggih. Lajeng, nek kala wau ngoko sakniki cobi tulodo ingkang ginakaken basa krama setunggal kemawon, setunggal ukara. Nggih, Halo, Bu. apa? Mas Anjar. Peken. Bapak tindak dateng peken, Bu. Siap, tindak. Punika nedahake bab utawa basa krama. Lah, kinten-kinten anak-anakku kabeh, bab undha usuk basa saged napa mboten dipun sinaoni wonten ektek narasi? Ayo bareng-bareng kita sinaoni. Ancas tujuan ing pasinaon punika setunggal saged ngidentifikasi tembung krama wonten ing teks narasi. Mangke Bu Utami aturke. Lajeng nomor kalih, kowe kabeh para siswa saged merubah teks narasi ingkang basa ngoko ngginakake basa krama. Ananging saderengipun kowe kabeh sinau bab iki cobi iki bab basa. Ayo. Kita sinaoni mlih. Nah, undha usuk basa punika kaperang dados kalih wonten ngoko, wonten krama ingkang sampun Bu Utami lontarke wonten ing petakonan pemantik kala wau. Ngoko kaperang dados kalih, ngoko lugu ugi krama alus, ngoko alus, lajeng krama ugi wonten kalih. Krama lugu ugi krama alus. Lah, panggenane punika ngoko sapantaran langkung nem nanging langkung inggil derajatipun punika. Krama sapantaran utawi sak derajat utawi sak ngandhipun yuswa lan derajatipun tuwin sampun rumaket lan mawi pakurmatan sadengan sarta swasana boten formal. Punika wonten tuladhane wonten ing krama lugu. Niki batike sing pundi sing ajeng diidolake? Krama alus. Arta punika kedah dipun lintenaken wonten bang ingkang dumunung ing kita. Punika krama lugu kalian krama alus sami-sami krama ananging wonten bedane. Ingkang dados ciri wonten ing krama lugu punika ngginakake tetembungan ingkang dicekake. Nah, nika ananging wonten ing krama alus tetembunganipun jangkep. Tuladha jejer punika panjenengan. Ananging wonten ing krama lugu saged namung jenengan kemawon. Punika. Lajeng ayo saiki digarap LKPD setunggal. Punika
Ayo punika digarap sacara individu rumiyin. Ayo Ibu kasih wekdal sedasa menit punika dirasa cekap. Namung 3 soal kemawon. Monggo dipun garap. Sampun? Menawi sampun monggo dikempalaken dados tunggal lajeng dikempalake wonten ing meja guru ngajeng punika. Sampun nggih? Sinten ingkang dereng ngempalke? Ampun, Bu. Sampun sedaya? Mas Evi Sampun. sampun? Nggih sekedap malih nih, kirang kedik, Bu. Nggih, tasih Oh, utak-utik nggih. utak-utik niku napa? Nggih, pun iki, Bu. Nyampun. Nggih. Nggih, Every niku lho Bu, tahu ke Hmm. Bu. Tuh mawon niku, Bu. Nggih, sakwise niki ayo dibentuk kelompok. Kangge dari teks punika. Nah, Ibu aturi teks narasi ngoko punika kanthi judul upacara encekan ing Pracimantara. Sampun nyepeng sedanten tekipun? Sampun. Ampun, Bu. Sampun. Nah, punika namung selembar. Nah, punika ngginakake basa ngoko. Cobi dipun waos sareng-sareng kanthi kelompoke. Sampun nggih? Sampun Bu. Nah, menawi sampun, Bu. monggo wonten kelompok mriku dipun ewahi ngangge basa niki ambak dados tunggal paragraf mboten punapa ananging kedah ginakaken basa krama. Punika Ibu paring wekdal kalih 2 menit, kinten-kinten cukup nggih? Cekap Bu. Nggih, nggih, Cekap, monggo. Cekap, Monggo, cekap. monggo dipun garap wonten kelompoke punika. Senajan kelompokan mangke setunggal siswa kedah nyerat lho nggih. Nggih Bu. Bu. Nggih, monggo, monggo. Sampun? Sampun. Pun. Sampun nggih. Cobi Bu Utami kepengen weruh garapane saking kelompok sinten menika nggih. Monggo kelompoke Mbak Sari Eka. Inggih, Bu. Dipun andharake presentasi saking nika wau nggih. Niki, Bu, sampun. Nggih. Jawabanipun wonten ing Dusun Jenar, Desa Pracimantara, Kecamatan Pracimantara, Kabupaten Wonogiri sakmenika, raos syukur dipun wujudaken kanthi upacara ingkang dipun wastani Rasulullah utawa encekan. Wonten ing tata cara encekan punika, saben satunggal kulawarga kedah ndamel sesajen ingkang arupi sekol jangkep kaliyan lawuh. Sesajen punika dipun caosaken wonten ing wadah saking jebok. Pramila saking wadah sesajen punika wau tata cara rasulan dipun wastani encekan. Para warga kakung sepuh ugi enem sami baris tumuju wonten ing balai desa kanthi ngagem cakrek tradisional ugi manggul ambeng utawa encek minangka raos syukur dhateng Gusti. Ingkang dados cucuk lampah wonten ing acara encekan punika Bapak Camat Pracimantara lajeng para punggawa ingkang wonten wingkinge inggih punika perangkat desa ugi para warga. Miturut Camat Pracimantara tata cara ambengan utawa encekan kedah dipun lestarekaken jalaran gadhahi teges ingkang migunani tumraping bebrayan. Mekaten Bu, terus pundi Bu? Oh nggih. Kula tingali punika tasih krama nanging tasih wonten krama lugune nggih, Mbak Eka, mboten nggih, punapa. Bu. Mangke saged sinau melih bab krama ingkang arupi krama alus. Matur Nggih, nuwun, Bu. Mbak Eka. Nggih, Bu. Punika Nggih, Bu. tulodo garapan kelompok Mbak Eka. Kados mengkaten. Lajeng kelompok sanese mangke saged presentasi wonten ing wekdal sanes nggih. Nggih Bu, siap. Nggih, Bu. Kangge Siap. refleksi kemawon, kangge refleksi wonten ing piwulangan punika kinten-kinten babakan utawi bagian pundi ingkang dirasa boten saged kabeh lakoni kira-kira bagian sing pundi. Ayo.
Sing paling angel kira-kira sing endi? Ngepaske basa kramane Bu niku. Oh, nek ngoten niku, ayo bareng-bareng wonten ing picaturan ginakake sithik mboko sithik ngeterapke basa krama. Krama. Insyaallah mangke sithik mboko sithik iku dadi pakulinan ing pacaturan. Ngoten nggih. Nggih Bu. Lajeng Siap. kangge tugas minggu ngajeng Bu Utami paring sekedhik tugas cobi golek ana teks narasi ing bebrayan mangke dipun beta wonten ing pepanggihan sak mangke lajeng kita rembak bareng-bareng ngenani ukara tembung-tembung kramane malih nggih. Nggih Bu. Supados langkung luweh anggenipun nyinaoni tetembungan krama lan ngoko. Mekaten. Punika sampun cekap wektale, sampun kalih jam Bu Utami pungkasi. Kanthi dedonga rumiyin nggih, Bu Utami pimpin dedonga kawiwitan. Dedonga purna. Mangkaten saking Bu Utami, mugi ilmune manfaat, pikantuk seserepan ingkang berkah barokah. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun.